Tes. Mardike Injas kamardikan nugroho mewalasing Gusti Kang Murbeng dumadi. Mugi kasarira sagung warading dumadi. Sageta rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih widodonir ing Boyo Sambikala ngaturaken kawilujengan sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namo Buddhaya. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Sangyaning para lenggah kakung sumawana puti ingkang dadi kinurmatan dumateng panjenenganipun para sepuh pini sepuh saha para pepundhen ingkang satu dadi kinabekten. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak kami tuwa dukung guwa ingkang satu dadi kinurmatan dumateng panjenenganipun sedaya masyarakat Desa Guwa ingkang satu bejo mulya. Dumateng panjenenganipun Bapak RT, Bapak RW, Bapak Linmas lan sedaya para sepuh ingkang dipun sepuhaken wonten ing Desa Guwa ingkang dadi kinabekten. So ngaturaken kawilujengan sugeng siang dumateng panjenenganipun Bapak Petinggi Desa Yuga ingkang dipun carani panjenenganipun Bapak Carik sak perangkatipun ingkang satuhu winantu ing Basuki saha Kararjan. Ing diri kalodhangan siang menika saderengipun adicara langan beksan kapurwakanan. Sumangga ing diri kalodhangan siang menika kula ajak sareng-sareng nyaosaken puja saha puji syukur kunjuk wonten sandhaping Gusti ingkang Murba jagat bilih kawilujengan kabagas warasan katentreman sumawana karaharyan. Mugi tansah kajiwa kasarira sagung warading dumadi. Ing titik kalodhangan siang menika sedaya masyarakat Desa Guwa tasih boten nilaraken adat tradisi sedekah bumi ingkang sampun lumampah duing wuni. Sumangga saderengipun adicara kapurwakanan nggih dumateng para sepuh lan pini sepuh tawi Bapak perangkat Desa Guwa kapareng minggah wonten ing Sasana Agung pambeksan saperlu nindakaken adat tradisi beksan ingkang badhe lumampah ing wekdal siang niki. Monggo dumateng sedaya para perangkat kula aturi minggah wonten ing Sasana Agung pambeksan kados ditipadatan ingkang sampun lumampah.
para kadang perangkat. Sedaya Pak RT, Pak RW, monggo Bapak perangkat. Go.